Halo guys, David di sini dan ini adalah Mega Pro Primus. Oke bro, ketemu mana ya? Nang bekecot mbengu. Iki ono Mega Pro Primus. Iki jari ini sih kemeracak suarane. Iki kemungkinan kamprat. Jadi iki kongkon ganti kamprat. Iki tak video no tutorial cara ganti kamprat versiku. Coba ya di uripi. Oke bro. Nah itu Cepat. Itu kamprat ini bro. Wes langsung dieksekusi ganti ya. Oke nek versi Mega Pro iku iki kan ono double, iki kudu copot dhisik. Iki soalnya kan gue iki buka iki. Pautis sebelah kono. Kunci 10-an. Kan begini, duduk, duduk. Sebelum itu memang buka iki kamerane mati karo bro wis tak buka ditinggal ngendon iki sampai iki untuk nah iki topi sak mini bro iki jenenge top penceng. Iki mukanya mbak kunci 14. Nah iki nahani oleh obeng atau baut yo kamu pun. Nah ini baut iki terbang lagi nih. Iki terus ngono ya wis versiku baut iki kawinahan kurang nggak yo peng sing kirane dawan pas yo gak apa-apa sing penting yo nahan ku ngrapeti masang ku yo padha koyo ngono tapi ngene nih masa prakti. Oke. Terus lah iki yo kan pamer ya. Berhubung aku ndek impact. Tak buka mbek impact. Tiga kadek. Kumangkan versi sing joro kira-kira alat iku seadanya. Dadi yo wis gawe ngene kumangae diganjel ya, oke. Kita impact. Copot. Kembali. Pasang tracker.
Oke bro, nah copot ya. Copot ini. Terus ini buka. Ini dikendoni. Oh itu bro, satu di division. Jangan lupa buat klik subscribe dan like juga guys. Ayo kita sama-sama bangun channel ini supaya memberikan manfaat dan juga hiburan kepada semua orang. Setuju? Oke bro, kebetulan ya. Di kamera sing mau sing mancing nol pada iki. Iki kebetulan wong yang jaluk sing original import ya. Pot. Lah iki kebetulan peda iki kamprat iki wis tau diganti. Iki original iki ya, tapi iki lokal. Nah, ciri-cirine. Saya tak buka iki. Ciri-cirine nek lokal ambek import. Iku nek aku sih gak apal kode ya bro, iki cuma ono kodene iki. Iki ono kodene. Nah, iki kodene, import iki. Cuma nek dari fisik dari kamprate perbedaane ku ada di iki. Ono sambungane kuning ya. Nah, iki lokal sing sambungan kuning ini iki. Nah, terus sing ini iki polos-los ireng gak ono sambungane. Iki import. Iki nandukine sekitar 225. Beda lokasi, beda nggon ya beda rego, beda toko. Sing ini iki sing ono sambungane ngene iki mek sekitar 70-80-an. Tapi yo kena awet sing iki. Oke, wis lanjut langsung dipasang. Bro, iki ketemu apa kebetulan ono tambahan mana iki sing cara sing rusak iki. Istute mung tak copot ya. Ternyata istute iki macet, ini mungkin nyembuh, tapi gak perlu dandani lah ini istilahnya soalnya toko aja apa-apa, cuma resiko. Iki seharusnya ini diputer ini ya, ini mendelep. Nah ini ngopeng dilepas, iki sok metu dewe, kudunya gue ngono, lek buki berhubung wis gak isok iki paling yo, iki wis hancur kok intinya. Yo wis ganti ae. Oke bro, iki tak tokno wisan. Wis kawe-kawean lah, murah-murahan gak apa-apa. Mek 20.000 bro nang kene. Nek ori mbok piro iki ori. Nah, iki nek normal iku ngene, bro. Nah gitu puter. Nah puter ini mendelep. Tapi dicono trek loh.
sak metungul ini dadi iki nyodok kamprat dadi iso kamprat boleh kenceng. Mangane kadang nek ana wong servis Mas iku apa nyetali kamprat. Nah, iki kesalahan. Kamprat iso jane gak kena disetel, Bro. Soale nek iki wis mentok sak mene, terus kamprat iku jek kendo, berarti iki wis entek kamprat wae ganti. Ora kena disetel. Dadi nek kamprat anyar iku kenceng, terus kena kendo, disurung iki kenceng maneh. Nyurung iki otomatis. Nah, nek wis mentok sak mene iki berarti ya wis wae ganti kamprat ngono lho, Bro. Ya, oke. Okay? Oke, wis langsung lanjut ganti kamprat iki. Iki askrok iki sepi kudu nang dhuwur. Terus iki topi noken iki ini bauti sor dhuwur. Cuman harus ngene, harus bebas diputer ki wae tengen ini iso. Tapi nek iki kuali sak puteran iku berarti overlap, berarti gak pas topi. Ya. Iki kipas topi iki bebas enteng maju mundur sak sak goyangan ini iki enteng. Kipas topi. Lanjut telepon kan berarti. Jual iki. Belajar sekali masang timingnya pas yang ini. Bro, wis pas ya. Sip. Nah, iki wis pas spine, pas mbek iki, mbek titik iki. Spi iki kudu pas titik iki. Terus ing dhuwur iki kenceng garis lurus. Iki ya. Wis. Oke, sip. Kareng njepno. Iki kamprat anyar ya, kamprat anyar. Terus setut setut posisi ngene iki. Tuh, gak muat kan? Nanti iki kudu diputer ngene sih. Puter ngene sih ditelepno. Terus engko di cetik ngene nang kene. Kok wis kamprat wis kenceng. Cuman iki aku cek proses ngresiki iki ya. Pak-pak iki tak resiki tak ganti kabeh. Paling gak tak video ya. Soale yo. Dimane ketahuan videone engko engko lewe langsung urip ae tak video apa tak terusno videone. Oke, Bro, wis lanjut. Masangi kamprate wis iki ya, topi ngene iki di topi. Iki stute dipasang, iki kendo iki jan bo iki. Iki kendo, kamprate kendo. Stute iki dipasang di untir ngene. Nah, ini ya iki lor. Terung ini mendelep tekan titik tek. Nah, wis mandek ya. Soalnya iki otomatis. Iya, yo wani to. Dilem trebon.
Kayak hilang kan? Di karet, cik suara kamrat. Oh ya, karet kerapen-kerapen nak ikut didi, wes. Video ni cukup sampai mulai. Ana sing kurang jelas yo ditakono nang kolom komentar oke. Ana kesalahan yo tolong dikoreksi. Oke, wes cukup sampai ngono. Mantap. Anyways, cukup sampai di sini guys video hari ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dah.